Kembali lagi sama Mas Wi. Di sini saya mau persiapan mau pergi ke Jepang. Sebelumnya saya mau beresin kantor dulu. Pertama saya harus menyiapkan yang namanya ini, karena aku bawa HP 1, saya harus mengontrol HP satunya karena HP ini harus saya tinggal di kantor. Jadi saya kontrol lewat HP ini yang saya bawa ke Jepang nanti. Yang ini saya tinggal untuk SMS karena di sana nggak ada sinyal mungkin. Jadi HP ini saya tinggal. Ya seperti ini. Kita lihat. Oke. Ini HP yang hitam ini saya kontrol lewat HP yang ini. Oke. Oh, saya kalau balas SMS di Jepang pakai HP yang ini, tapi saya mengendalikan HP yang saya tinggal di Indonesia. Oh ini tak, oh, bareng tak, geraknya tak, luar biasa. Oke, itu untuk kontrol HP. Terus untuk kontrol kantor saya pakai ini Yihome ya. Jadi ini ada fitur untuk calling atau mengirim suara. Ya ini kan posisi saya di sini, bisa kirim suara di sini. Tes tes tes, halo halo, oke. Nah, keren kan? Jadi pergi ke Jepang mengontrol HP yang saya tinggal di sini bisa, mengontrol komputer saya sini bisa, komputer yang itu juga bisa. Ini CCTV-nya di sini. Oke. Jadi kira-kira saya 1 minggu di Jepang dan berangkat dari kantor sini naik motor ke Semarang, dari Semarang ke Jakarta naik Citylink, dari Jakarta terus ke Kuala Lumpur, terus baru ke Jepang pakai Air Asia. Jadi saya sangat sedih harus berpisah beberapa waktu dengan akuarium laut saya. Jadi persiapan dulu, saya mau mandi. Oke. Kita sudah sampai Bandara Semarang. Tadi malam naik motor pakai GPS. Selamat sampai tujuan. Nanti kita pergi ke Jakarta pakai Citylink. Oke. Iki wis numpak pesawat Citylink coy. Pesawatnya parkir. Oke, Jakarta. Saya ini di Jakarta ambil visa dulu dari itu VFS sing ngurusi visa Jepang. Ini mangan pitik dhisik. Pitik iki barangnya ning mall tapi panganan desa iki. Iki adikku dulur. Iki jenenge Lotte Mall. Lotte ya pokoknya Lotte, kayak permen, merek permen karet. Lotte. Nah, iki shop gaweane KFC. Or beda karo shop Telaga Wungu. Iki mocha float, iki es krim lur. Es krim dicampur karo mocha, Es mocha. Ovaltine itu apa? Susu coklat. Oh iya. Wis, aku tak mangan dhisik coy. Sausnya cukup 2 iki, aku jikok tusuk gigi karo merica karo garam kanggo ning kono. Aku seneng merica. Oke. Iki adikku sing Ini balik. Sing wedok sijine sing paling elek. Delik ae ku, wis nyadar nek elek delik ae. Sik cekel. Cepet. Cekel ae wis. Nah, aku mangan. Ini es krimnya tak. Oh iya, es krim tenang. Aku buat tisu dewe sak ada. Soalnya ning mall itu tisunya pelit. Oke, selamat makan. Ini sudah sampai Malaysia, transit dulu. Nunggu 2 jam. Hari ini saya capek sekali, tadi macet di Jakarta itu 2 jam, jadi telat naik pesawat sampai lari-lari ke bandara. Ini makan dulu di bandara Malaysia. Suasananya seperti ini, kayak mall. Ini saya makan Penang kari. Ini makanan khas Pulau Penang, Malaysia. Oh, minuman khas Malaysia, Milo. Ini di mana-mana warung pasti ada Milo. Ini banyak makan sama lodo-lodo ini di sini. Mari kita nikmati saja. Kurangin sih. Ini urangnya setengah matang. Ya rasanya ya beda-beda, sepet-sepet sithik, manis-manis, rodok kecut, pedes sithik. Oke, tak mangan juga. Ini wis sampe tekan ning cecak-cecak ning Osaka. Ya pesawat ning di isine akeh. Pesawat gede enak, nek open ora mengecut, nek ana awan ora geter-geter. Wah, nyaman. Terus iki ame mendarat, wis meh tekan Jepang. Bahasane mesti wis mulai bingung lewat iki. Mari kita mulai Belajar ono Caraka. Belajar bahasa isyarat. Pulang isa-isane. Oke, guys. Iki bandarane, coy, isine parkiran pesawat. Parkiran pesawat. Ya. Iki wong-wong do lewat ya. Oh, lewat ke Irung Gajah. Oke, masuk. Iki perjalanan mlebu neng bandara. Ini sama tulisan Jepang. Oke. Wis tekan kene bingung. Tulisane akeh ngene. Meh numpak sepur. Pemandangannya cewek-cewek ayu-ayu, coy. Oh. Cewek-cewek Indonesia sing ayu-ayu rasah mendile. Iki ning kene ayu bleder. Oh, ayo-ayo. Sedep-sedep. Oh. Oh. Pada masang kartu SoftBank, kartu data untuk internetan selama di sini. Ini beli. Sepertinya di Indonesia, kalau di sini lebih mahal. Kok gak iso ya? Sama sih, Pak lagi masih nomor 1. Oh, kowe nek ora iso buka, ora usah tuku HP iki berarti. Kudu iso buka. Kongkong serem. Kelakuane. Iya, pembukaan, Mas. Nek apik-apik aku tunjukkan iki. Iki toko tiket monorel, kereta. Jadi untuk tiket kayak di Singapura kayak ini. ICOCA. Nah, iki kayak EZ-Link nek Singapura. Oke, jadi gak pakai uang cash kayak ning Jawa ya. Lor, lor, bahasane ngene, ra ono Inggrise, ngene iki piye macane? Tulisan Jawa kabeh ning kene. Oh. Ini iki terus piye ngene iki? Kita kok sik aku. Oh, takok sik. Oke, siap, Bos. Oh. Kereta. Keretane buantere semene lho. Ayo, londo-londo do jagongan. Oh, sepure apik. Tapi tetep ae basane basa ngene ya, ora mudeng. Ki ana Power Rangers barang. Ini suasana kotanya, gentengnya ini mirip mirip di Indonesia. Iku asbes, iya iki padha Indonesia gentengnya. Malah jarang gedung dhuwur ning kene. Iki termasuk desa iki. Ah, iki ning sepur karo cewek-cewek, sedep. Buanter. Yo mirip-mirip ning Singapura. Oh, iki relay ini semene. Nah, iki memang di stasiun. Taduh ke stasiun soalnya. Nah, iki stasiun pos-pos iki, pos-pos stasiun sub stasiun. Ah, oke. Masinisnya keren-keren. Oh ya, boys. Oke, ana bule cilik barang. Bapak Jepang kok anaknya Rotinya bentuknya lucu-lucu coy. 这有两个， Ya, leh, 你回来可以再选一个。 Unik-unik. Meh tuku siji aku sing milih sing 就这两个，好吧？ Iki larang ya. Keadaan jalannya, bro, sepi tenan, wonge akeh-akeh do mlaku karo numpak sepur. Oh, iki kuli-kuli do loro dalan nganggo GPS. Kowe karimun niku? Udah deh. Udah kayak karimun ya bentuknya. Nah, iki ame nyebrang aku. Sik, ya, siap. Oke. Hati-hati. Oh, nyebrang. Lampune ijo penyebrang, dene maju piye? Ayo sekarang mlaku kene trotoar gedene sak dalan kampung. Trotoare gedene sak dalan kampung. Bisa gue lewat mobil iki. Oh, aspale ra ono sing rowak, coy. Aspale ra ono sing ngluntung. Oh, iku bisa kayak ngono, boys. Ah, iki apa titipan sepeda iki? Oh. Oh, mobil Toyota Wish. Alah, wonge putih-putih ngene, barek-barek kaya aku. Oh, iki ana bakul sepeda bareng. Tasku tak junjung ae ah. Panggon nginepku, Lur, kaosan, padahal aku wis kaosan kok. Iki jenenge kaosan. Kowe ndak wis kaosan ah? Iki jenenge kaosan. Dalane sepi. Masuk hotel. Hotel acak-acak, tapi yang penting turu. Cara memanggil burung Itu lho lumayan. Padahal ora ono panganane lho, Kebon Agung eh. Kayaknya Kebon Agung. Oh, cara memanggil burung ini. Oh, enak, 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 enak. Wedi. Jadi ngenekno aja moro. Cara memanggil burung. Menang Kira aku meh menehi panganan. saya Padahal dibujuki. tuku meneh. Oh, iki ngerti nek aku ngapusinan gak moro neh. Oh, moro meneh. Iki untung sih kalau udah. Oh, ini roti yang beli tadi di toko yang rotinya lucu-lucu tadi tuh. Nambah. Aku mau sing iki. Aku sing iki. Ketoke 160 yen mau. Berarti berapa rupiah, Mas? Ketok 20.000. 20.000. Neng Joy Roti ngene iki ya 7.000, 5.000. Mari kita cicipi. Wih, yo kayak Joy Roti. Atas, Mas. Alat Aduh, anu musimnya suhunya dingin, jadi iki beku. Beku watis. Ya wes, tak mangan cek. Sing jelas ning kene akeh cewek-cewek model AKB do lewat. Oh, tak syuting no. Oh, model AKB iki lho, sik ana iki. Oh, sedep tok. Mau akeh kok. Anggere aku ngunakno kamera kok dadi sithik. Oh, iki suasana kotane, coy. Oh. Kita foto-foto iki. Iki adikku lanang iki yo. Oh, enggak ah. Oh, iki ana cewek-cewek model AKB 48 iki ya sik. Oh, ayu-ayu. Cah cilik ya ganteng ngene kok. Eh, cek AKB. Eh, ana AKB. Ana AKB dulu, ayo-ayo dulu. Saya tak syuting sik, coy. Wah, good boys. Terus dicemplungno kene kamerae. Oh, AKB meneh. Oh. Eja. Cuci mata TKI ning kene. Oh, AKB AKB. Wejian. AKB 48 nih ning kene biasa. Oh, iki pipine diping-pingi barang. Oh, Cedak jadi. Walah, wo, kowe ning kene kalah ayu ning kene, wo. Ning kene bentuke kaya ngene kok. Oh, iki adikku lanange moto-moto. Bajindul. Iki Mas Pik Vlog iki, saingane Bajindul. Oh, jan AKB AKB. Wayu-wayu. Ujian. Uhui. Tetep. Jadi ngenteni lampune iki ijo dhisik lagi nyebrang dalan. Lah, iki mobil-mobil do lewat. Jadi aku iki ngenteni wong lampune jek abang. Iki engko nek pas wayah nyebrang dalan ngene AKB-ne pirang-pirang cak. Ah, iki lho apa macet. Contoh kiwan dok. Oh, iki dalane aspale ra ono sing bolong, tapi kerikile gede-gede, coy. Ben kesat. Oh, AKB AKB. Wong ning kene nggo koper wis biasa, nek nang Indonesia ya do gumun lho, meh minggat ning ndi le. Oh, foto-foto sisine engkak-engkak tok bedina ning kene. Saka keramik ini iki nek nang Trangkil dadi tembok WC. Oh, apik ah temboke. Oh. Suasana coy. Duduk. Oh, foto-foto. AKB AKB. Rambutnya, halo. Wong-wong senengane numpak sepeda lur. Aduh, meh grimis iki. Ruamene cah, iki panggon apa iki? Panggon blojo. Grimis. Grimis dul. Oh, meh fotone kene ya. Apa iki? Iki tutup rumah kura-kura ninja. Dek waduh sini, sikilmu, sikilmu. Tutup rumah kura-kura ninja. Oke, boys. Bisa tutup rumah kura-kura ninja ya. Oh iya, kamerane oh do foto-foto dhewe iki HP. Wis kefoto. Wes. Aku video terus. Oh, iki AKB AKB iki. JKT 48 kalah iki yo. Fotoin lho, Mas. Ndi? Apik. Yo yo. Oh sia. Woi, aku kostum coy. Boys. Kostume godang-godang wong ngene. Unik-unik. Kostume unik-unik. Iki kostum mono stereo. Oh, pacar-pacaran cah gandeng-gandengan. Kowe gandengan endi ra? Iki do gandeng-gandengan kok. Oh, sik go. Jangan gandenganmu ndi? Oh, aku loro iki. Oh, jan AKB. Gandengan boy. Kowe jan sales joget-joget. Waduh, kameraku ra tutup. Oh, kok lho. Ngerti ra, kok sales joget-joget. Saya tak cedakno. Weh, jan. Iki JKT 48 kalah iki nek ana sales joget-joget ngene lah. Gawat. Waduh, delik etok. Shinsaibashi Suji. Ramene kaya ngono lur. Edian ramene pol. Iki wong-wong do nyawang-nyawang tok. Yo. Oh, iki action kaya ngene. Iki ceritane sing terkenal iku iki. Wah, gaya iki lho sing terkenal ning kene. Iki bakal apa leh? Griko iki leh. Kayaknya pamer es krim sih, Mas. Oh, Edian AKB. Mas, aku mau tanya, Mas. Oh, ayo-ayo ngene kayak film Korea-Korea. Oh. Wih, ayo-ayo cah. Tempat ibadah, anjir jane tempat ibadah digawe sing unik ben iso digo foto-foto kaya ngene. Sembayang coy. Sembayang. Keren keren. Kewecut ah, kewecut ah. Mineral water. Es jeruk rasane kewecut, teh rasane Kopi. blenger. Iki oh bandeng ya ana ning kene bandeng. Cumi-cumi. Warung warung Pokoke panganan sing enak ning kene iku babi regane murah. Ya iki menune asem larang minimal mangan 100.000 le ning kene. Oke, kembali lagi sama Mas Wid. Ini baru mau makan. Hari pertama tidur di Jepang langsung cari makan yang aneh-aneh. Ini babi. Babi. Ini apa lah? Seperti ya, orang. Ini apa ya? Ngele dibuka. Oh, iki oh dudoe. Dul. Iki ketoke kulit babi, Dul. Heh? Kok tak cek e. Iki tuna karo dok koyo dok dasmanyem kok. Oh, iki unagi atau belut daerah Jepang yang kayak belut tapi nggak belut ini. Nah, ini yang coklat. Sindat ini, sindat ini. Oh. Ini sindat. Sidat. Ini dok bulu babi dan tuna. Oke. Minumnya teh pahit sama jeruk ketuk. Oke, selamat makan. Semoga cocok. Saya selalu pesen yang aman saja, nggak mau yang mentah-mentah. Karena saya agak suka mentah. Boys. Oh, sebentar, saya pause dulu. Mau ambil supit. Bismillah. Ini makan pakai sumpit. Ini babi. Mari kita cek tesnya. Babi. Oke, aromanya cocok. Kelihatannya dalamnya ini matang. Sambel kan? Cocok, cocok. Sambel ini. Itu segonya. Anu apa jenenge? Anginnya nyampe juga. Oh nganu, wasabi. Wasabi. Ya iku ginseng pedes lho, wasabi kaya Laos. Kok Laos ngono lho, ginseng pedes. Aneh rasanya. Wes, mari kita lihat ekspresinya. Mari kita lihat ekspresinya makan daging mentah. Yo, dok bulu babi langsung mentah. Apa gurih? Piye ceritanya? Enak. Lah iki mah mancabah, man iwak mentah tak tanteni kok. Oke, balik apa? Yo yo. Jenenge apa Mas Gari? Telur bulu babi. Oke. Gurih ya, sing iki. Lah iki iwak apa tuna? Heh. Tuna kok pindang ya? Ini pindangnya bladut. Wes ayo tak anteni iki lho tak reng iki lho. Sindate, iki ndok apa iki ndok apa? Bedul, rasanya piye? Ndok bulu babi. Kayak Kaya. Iki lho, iki sing tak nanti iki. Rasanya kayak ayam. Ben lah. Iki coba iki ya. Piye? Piye, Bos? Di sana mangan apa iki? Anyep. Anyep. Iki ini seperti ini. Nah, ini telur iwak. Oke, jajal. Pedesnya. Anyep nih iku ah. Eh? Gurih. Mledos ora jerone? Pedas kayak minyak ikan. Mledos. Kayak iku lho, kayak minyak ikan lho. Masih kuat. Kuat. Iki godhong apa? Godhong salam ya, Pak. Babine Mas, iki tak bulu babi. Godhong cingkel iku, Mas. Kok akeh, Mas? Bulu babi itu apa, hewan di laut ya, bukan bulu babi kewan ginuk-ginuk itu. Piye, Ron? Gurih? Ya. Eh? Ayo rasakan belut Jepang gurih, wah enak. Soalnya mateng ae iku. Iya, belut enak, makan soalnya. Ini Karena daging pedes. Dagingnya ini medium well. Jadi tengahnya masih merah. Luarnya aja yang hitam, ini saya ambil sedikit ini. Nah, jadi tengahnya daging itu masih merah, medium well masaknya. Rasanya memang sedap, kalau daging itu bagusnya dimasak dari mentah supaya empuk, gurih dan manis, juicy. Kasih kayak sejenis bon cabe biar pedes-pedes sedikit. Oke. Asem ono mie gemes ning kene. Oh. Eh? Wonge modele rada kelawar. Es krimnya pliket ya, wendel es. Es krimnya pliket ya. Ngomong basa apa deh? Ngomong apa kowe? Eh, udah. Pun paling famous. Sabun tapi kayak roti. Sabun kayak puding. Rame pol. Mlaku dhewean nek Osaka Shinsekai. Balane do tuku jajan, aku luru HP ning kene ya menawa ana sing murah. Malah wis ditutup. Wah. Merek terkenal Hitachi. Hitachi merek terkenal. Oh, do foto-foto gundule, gundule. Do foto-foto gundule. Asem tenan do pacaran. Aku dhewean ning kene le. Masak mie di dapur hotelnya. Hotel yang murah, tapi saya lebih suka ada dapurnya, bisa bersama bule-bule yang lain. Kompornya pakai kompor listrik. Ini mie-nya mie gelas saja yang cepat matang. Pakai kompor listrik, dibulat-bulatkan gini. Ini sudah mendidih, saudara, bisa dilihat. Sangat cepat kompor listriknya. Ini saya matikan. Oke. Lalu air mendidih dituang di mie. Oke, sedikit saja airnya. Siap, oke. Sudah jadi, tinggal diaduk. Ini namanya kaosan buat nambah. Thank you. Saudara, ini kamar hotel saya tidak pakai kunci, pakainya password seperti ini. Passwordnya 1030. Ceklek, langsung buka, terus kayak ser gitu. Oh, mari kita lihat kamarnya. Lawangnya digeser. Lawangnya digeser seperti ini, kayak pintu rumah Nobita. Geser. Sini ada wastafel-nya, wastafel sini. Oke, terus kamarnya itu model bilik-bilik seperti ini. Kapsul cukup untuk satu orang, sebetulnya biji dua orang ya masih cukup. Tapi kalau untuk bilik ini kurang banyak karena kakinya nekuk bilik. Kalau saya pas. Nah, ini satu orang masih 12, satu kamar isi 12 jiwa. Sini ada tombol AC. Suhunya bisa digoyang-goyang. Ini pengen tambah dingin bisa digoyang. Oke. Ya, ini mau persiapan pulang. Pindah lokasi ke Kyoto, pindah kota, naik kereta. Ini check out dulu sebelum jam 11. Oke. Sugeng jalan-jalan. Dan ini showernya. Shower. Kapan kowe balik? Sore paling, Mbak. Kes diluken nah. Telu. Before, as long as it's not next day. No. 3. If it's today, it's okay. Until Okay, 10, 9 p.m. 10 p.m. 10 p.m. Okay. Oke. You take